anak-anak-anak. Iya. Iya, niko kanca-kanca lari-lari ken joget malih. Janur gunung sakilen Banjar Patroman kati ngaren wong bagus kasik tekane tolong mas anu cici cici lima rika nangis kenang apa nangis griyang kakang balik bakayu mana sedila sedila Mas David Mas Anu pada dheweke
Tamu
Iya. Setia ngalor ngidul ngetan balik ngulon tuwa enam lanang wadon pada nonton EPG Sapa ini Bapak Marsito paguyuban apa pantunonge dono rojo mati ala mati iya woi iya ae op oa oi ae oa oa ae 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 ya ya Hey, hey.